Niki Mas Sonek ajeng nyumbang lagu Oh, Meleh. Mas Sonek boleh. Yo, monggo Mas Sonek. Wis apal urung? Wong aduk rono neh. Iya. Nek Wong saiki ki ning nggon HP ngono wis jenenge lagu-lagune wah jen komplit ngono. komplit kok ya. Buka Google. Kene nek. Wong Mas Yoga, kene yo. Gelo. Wah, wis nganggo jaket wis kendel, ya nganggo jaket wis kendel. Yo, nenek. Hai. Wis kendel iki, Oh, Bos. kodene hai ki apa? Ngadeg. Kene. Ndak dikira penyanyi asam urat yo kene. Ini Mas Sonek. Nek Lagu pengen napa, Nek? ini. Lagune Pujaning Se. Pujaning sih. Oke. Wah, Oh lah. pupus sing Oh, pupus sing nelongso. Pupus sing nelongso. Ganti meneh. Ganti Ya meneh. ya. Yo, iki kudune iki kanca-kanca iki anu baris ning kulon panggung. Nah. Memberi semangat oleh Mas Yonek. ayo di Sonek. Sonek di semangati yo. Monggo. Nih, duetmu milih karo sapa? Milih yo. Buwarsi. Bode Warsi. Butuk, Bubiyanti. Oh. Nekat iki nekat. Malah guri Nekat. Bode Warsi. Nekat. Ngepelekke. Yo. Ye. Pusing nelongso. Pupusing nelongso, monggo diaturke kaya ngapa. Iki Wah, bro. Lah iki lho. Dut, kono layar, Dut. Bersama Abilawa, salah satu vokalis yang begitu luar biasa, ada Mr. Sonek dan juga Nela Suprafit. Saiki wis beda kowe ninggalke aku mantengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis enom kaya puting pinggir soko. Aja sira tertimbul
Mas Supri dengan lagunya Bubu sing nalongso. Yo.